BA. Heeh. Ya apa? MSDMN. Apa kuwi artine? Mas di mana? Oh. Tak balesi. Mbok balesi? TGP. Apa kuwi? Tanggapan. Oh iya. Terus. Lho iki aneh lho. Heeh. JLK DWT. Heeh. Jaluk duwite. Heeh. Tak balesi neh no. Piye? MTM. Apa kuwi? Kosene Setu Paing. Leres nggih? Nggih. Lah ya Setu Paing ndek mang ya Setu Paing to, Dik. Setu Paing terus? Mongko Setu kuwi songo, Paing kuwi songo. Nek digunggung temune rak songo-songo. Ibarate wong kiyu-kiyu. Songo-songo kuwi menangan. Muga-muga bar wayangan iki sedaya warga morang menang sekabehane, menang keslametane, menang kebecikane dadi desa sing baldatun thayyibatun robun ghafur. Amin Allahumma. Amin. Luar biasa. Mongko Mas, nggih. Aku kelingan. Kelingan nalikanipun Sengkuni ditundung minggat mergo perkara dadu. Dadu. Cilik aku Mas. Heeh. Burung duwe gawean. Aku yo sok dolanan melu dadu, melu remi, diwarai karo mbahku. Nek kowe kepengin remi kok menang nganggo petung. Petunge kuwi dina dititeni. Nek tibane dina neptu kok 7 kuwi kowe madhepa ngidul. Nek tibane 8 kowe madhepa ngalandi. Nek 7 kuwi ngulon. Nek 8 kuwi ngalor. Nek 9 kuwi ngidul. Nek 10 kuwi ngetan. Mongko iki mau tiba 18 nek petunge ngulon ngalor ngetan ngidul kuwi temune ngalor. Mula jenengan iki mau diadepke ngalor pamrih. Niki madhep ngalor Bu ya. Lah diadepke ngidul. Pamrih kowe ke saka lor mlaku wong golek keselamatan ngidul insyaallah lahir batin bar iki menang kabeh warga ing masyarakat Morang. Amin amin ya rabbal alamin. Petung Mas. Ngene iki wong aku mau jagungan karo Pak Lurah. Piyai kene iki apa-apa dipetung kok, Dik. Nggih. Weh napa nggih Pak Lurah? Lah kok wayangan wong arep nandur dipetung. Tak tangkleti. Lah nek wong arep nandur petunge apa, Pak? Sri Kitri Gana Pokah. Nggih Bu nggih. Sri Kitri Gana. Sri Kitri Gana Pokah kuwi petunge wong arep nandur. Wong arep methik. Lho. Piye Mas? Aku lagi eruh ki jlentrehno Mas. Alah iki nek gak kanca gak tak kandhani kowe. Iya. Piye jlentrehe piye? Tiba Sri kuwi apik nggo nandur ning sawah bakale dadine lumintu. Nek Kitri kuwi apik nggo nandur ning nang pekarangan. Nek Tribagana kuwi ora apik mergo gampang kena omo, nek tiba Pokah sok-sok ora dadi. Pangan tikus bareng ngono kuwi mang. Kuwi mau nek pitunge wong nandur. Terus aku takok karo Pak Lurah. Lah pitung liyane apa ya enek Pak Lurah? Penasaran. Aku cah enom mumpung ketemu karo Kyai Sepuh sing mudeng pitung. Betul. Sri Lungguh Guru Ratu Sempoyong Rogoh. Guru Ratu Sempoyong Rogoh. Kuwi petunge apa Mas? Wong gawe omah. Pak Lurah ya paham aku. Sing apik nek gawe omah kuwi tiboke ning guru karo ratu. Kuwi apik omahe bakale langgeng, omah-omahe ya bakale tenang. Nek tiba sempoyong kuwi biasane gampang pindah omah, nek tiba rogoh kemalingan. Warga kene iki elok, Mas. Dadi petunge mbok wong tandur mbok takokne, petunge wong bangun omah ya mbok takokne. Aku takok neh. Apa enek petung liyane, Pak? Aku ya ngono, Pak. Penasaran kok. Enek, Mas. Petung apa, Pak? Kliyek mentek joto kemil. Piye? Klitek iyak apa, Bang? Kliyek mentek joto kemil. Kliyek mentek joto kemil. Kuwi petunge wong apa? Golek utangan. Wong arep utang ya nek petungane. Kandhani aku ya gumun karo Pak Lurah kok. Sik to Pak Lurah kaya ngurusi wong utang barang ya. Loh, Pak Lurah piyai luar biasa kok, Mas. Piyaine primpen menengan ora piye-piye. Ngantek pira utange lho tanggane gak doroh. Mangsaku. Piye, Mas? Kliyak mentek joto kemil. Kuwi jlentrehe piye? Nek tiba kliyek kuwi sok-sok petuk sing diutangi ning kono ya ora duwe dhewe. Nek mentek petuk sing diutangi entuk kasil. Tegese kono kena diutangi. Nek joto ora petuk, sok-sok nek petuk malah ditagih utang sing ndek ingi. Nek kemil kuwi petuk ning gore entuk suguhan mergo kono ya lagi butuh dhewe.
nggur sak utang ya nek petungane. Aku yo gumun Pak Lurah, lah jenengan kok iso sugih Pak aku. Lah mengen lho Mas, ngapalno kliyak mentek joto kemil. Oh, ora Pak Lurah Sembodo kok. Luar biasa Mas, putrane nenem sing papat wis dadi perangkat kabeh. Karek loro engko delok ngas nusul. Nuwun sewu Pak Lurah, kula jane nggih calon tentara riyen Pak. Tenan. Wong raine dilabur putih ngene kok. Ngene iki goro-goro gagal, Mas. Oh. Biyen kula jane nyalon tentara, Pak. Guru kurang sak senti tok lho, Pak. Dubure. Dure. Jane gagahe wis entuk, dure meh kurang sithik tok jane. Iya. Wong beliaunya juga purnawirawan ya, Mas. Luar biasa, matur sembah nuwun Pak Supriyanto. Pak Supriyanto. Alhamdulillah, piyai sing luar biasa. Kula enten resep kagem Pak Supriyanto. Resep napa Mas Gareng? Resep dadi lurah sing berwibawa tur amanah. Oh, ana resepe Mas? Enek no. Piye resepe Mas Gareng piye? Ya kuwi kudu kudis, kurap, kutil, kukur, Pak. Sik to, wong resep kok jeneng penyakit lho. Loh, aja perkara jeneng penyakit ini nek didelok to, Mas. Heeh. Kudis kuwi kudu disiplin. Oh. Dadi perangkat, dadi kepala desa kuwi kudu disiplin diwiwiti saka awake kaur lan saandahane ya melu disiplin. Disiplin. Kudis kudu disiplin. Kudu disiplin. Terus kedua, kurap. kurap kuwi apa? Kudu rapi. Oh. Penataan masyarakat, penataan SPJ, laporan, pembuatan proposal sing rapi ben iso dinilai. Nyatane mau aku ndelok plakate yo menang penilaian dalam penyusunan laporan-laporan yo juara 1 kabupaten. Luar biasa morang kok. Morang Kandhane, hebat. Terus kudis, kurap, terus angka 3 Mas. Kutil. Kutil ya apa? Kudu teliti, Pak. Teliti dalam menjalankan tugas. Oh iki wis bener apa durung, nek durung bener dibenerke, nek wis bener dilanjutke. Terus terakhir kudu dikukur. Apa kuwi? Kudu dengan terukur dan terarah. Ora kena sakarpe dhewe, kabeh wis ana anggarane. Mula muga-muga warga masyarakat Morang sing dipimpin panjenenganipun Pak Supriyanto, bebasane mundak dina mundak saya mulya, mundak sasi, mundak saya basuki, mundak taun saya rukun, mundak windu saya rahayu. Amin Allahumma amin. Sing muni amin banter tak dongakno taun ngarep sugih. Ning nek bantere kok birik-birik sugih telat 5 taun. Neng aku seneng loh Mas warga masyarakat Morang iki. Senenge pripun? Lagi teko iki masyarakatnya majemuk, ora mung ibu-ibu, ning kalangan semua umur ada. Luar Tua, biasa. muda, gede, cilik kabeh mlumpuk ning kene. Nom tuwa, gede, cilik, Joko Prawan, Rondo Dudo, kumput komplit. Komplit Mas. Pak Lurah pidato ditangkletke. Ibu-ibu jenengan mriki mirsani wayang apa dalange? Dalange. Bapak-bapak mirsani wayang apa sindene? Sindene. Aku teko kono ditekoki. Mas Gareng jenengan mriki madosi sinten? Ya jenengan to Pak wong sing nggo bayaran kono aku. Mas aku neng hebat lho Mas. Bareng mau ibu-ibu ditakoni to. Ibu-ibu takoni nonton wayang apa nonton dalange? Dalange ngono to. Neng bareng aku ning transit aku ndelok penonton sekitar sing mbak-mbak sing jek perawan-perawan. Mbakne yo wong Morang yo ayu-ayu Mas. Tenan. Wong Morang perawan-perawan Morang ya ayu-ayu tenan. Walah. Apa peh wong gunung ngono iki terus kosokane nggo watu Mas ya. Nek ngono genti tak balik pertanyaane. Piye? Mas Dalang Akbar Rene kuwi niate mayang apa gur ndelok wong ayu-ayu? Lho ya mayang no dibayar tanggung jawabnya dalang kok. Lah yo jek kok berniliki wong ayu lho, gumun aku. Lah penonton semene kae lho Mas. Iya ning aku yo salut. Salut piye? Penonton iso nglumpuk tuh mungkin Mas. Heeh. Mula warga masyarakat kula namung nderek memuji. Tak dongake sing do duwe utang kabeh padha iso nglunasi. Amin. Sing lara-lara gek ndang do mari. Amin. Sing Joko sing prawan gek ndang do rabi. Amin. Sing kerja-kerja ndang do mundak gaji. Amin. Sing tuwa-tuwa gek ndang do Masya Allah. Ki bocah do Jawa ta ora? Sing tuwa-tuwa gek ndang do munggah kaji. Iya. Sapa mang muni mati mang? Kowe ngajab warisane.
Ngene tak jlentrehne Mas. Piye piye? Nuwun sewu Bapak Ibu, aja sok gampang seneng nyepelekke wong tuwa. Mergo ana tetembungan kuno, tuwa kuwi tegese sepuh, sebdane ampuh, sak pangandikane mandi, sak pangucape dadi. Mula nek karo piyai sepuh sing do ngajeni aja do maneni, engko nek disedakke malah kapok kemungguri naudzubillahi min dalik. Iki nek kowe gak tak kandhani. Bayah. Tapi mau sampean dongane apik Mas. Sing Jek Joko prawan muga-muga ndang nemu karo Rabi. Ndang ketemu karo judune. Aja nggur warga masyarakat murang tok lho Mas. Lah sapa? Aku ya dongakno ngono lho. Aku ya dongakno ngono lho. Aku nak ya urung rabi lho Mas. Lho, kowe ya ndek cita-cita rabi. Lho. Piye to? Ya wong urip wajibe rabi ngono lho. Lah gini nek roh wajib kok gandang mbok lakoni. Lho. Ngene lho Mas. Ya piye ya? Durung nemu jodone yang sesuai dengan kriteria saya. Kriteriamu njaluk sing piye? Ya pokok wedok urip. Wedok urip. Oke, Ibu kersa. Sinten monggo. Penting wedok urip nggo daftar kula tulis sakniki. Wong milih bojo iki ngene lho Mas. Piye. Aja gur milih perkara ayune, aja perkara sugihe, aja perkara derajat pangkate. Ning nek iso pilih iman lan takwane. Mergo wong omah-omah, wong bebojoan kuwi ngibadah sing paling suwe. Nek iso dipilih siji nggo selawase, aja do dienggo sak senenge dhewe. Iki nek kowe gak tak kandhani lho iki. Iya. Ngono. Sampean kan ya wis rabi. Wis no aku kok, cah ganteng ndang payu. Beda kono. Lho, lah kowe nganggep kowe ganteng, nganggep aku apa? Ya nek kono karo aku ya ganteng aku, Adik. Lho. Tekane warga masyarakat apa piye? Sekseni piye? Warga masyarakat marang takonono voting. Voting, Bu. Heeh. Nuwun sewu. Heeh. Gareng karo dalange ganteng ndi? Syukur kowe. Boloku kabeh kono ke. Tah kene. Oh kono. Nuwun sewu Bapak-bapak. Gareng karo dalange ganteng ndi? Bu. Garenge karo dalange ganteng ndi? Nuwun sewu Mas Dalang. Piye? Senadyanto. Secara voting sisih kene kondo nek ganteng kowe. Ning nyatane sing payu rabi aku sik. Ora usah perkara voting, sing penting kenyataan. Berarti sing payu dhisik luwih ganteng. Lho kan secara umur kan ya Jek jauh sampeyan to Mas timbang aku. Kelahiran piro? Lho, aku tahun 2000, umur ki Jek 24. 2000. Buyuh murah men cah. Tahun kelahiran. Tahun kelahiran. Oh, tak kira nek regane 2000. Wow. Tahun kelahiran 2000, ki 2020. Sok Oktober aku lagi selawe tahun. Olah pamer sok Oktober ulang tahun ben dikado ngono. Sing arep ngado kono sapa kene dhewe golek-golek kok. Yo secara umur kan tua panjenengan. Ya, kacak sethithik ya. Aku 95 kono tahun 2000 berarti kacak 5 tahun. Aku wis 30 anak-anak loro, kowe selawe urung di anak ya. Urung duwe. Oh, bojo urung duwe kok anak lali aku. Ya, Yo urung duwe warga masyarakat Morang iki wis ngerti kok, Mas. Monggo sedaya mawon ingkang kagungan putra pawestri sing ayu rupane, bocahe pinter, penting iso omong, iso nyambut gawe, mang daftarke dalange jek enom bebasane omah Jawa kuno. Jomblo. Joglo. Lah iya kuwi bebasane. Oh, bebasane. Gak paham sastra kowe. Ngene Mas Gareng. Piye? Ora usah mbok tawak-tawak ning ngono nek wis pancene rabi ya rabi. Wong warga masyarakat Desa Morangi wis ngerti kok. Kaya apa to Dalang Akbar. Dalang Akbar umur 24 tahun. Selama 24 tahun hidupe durung nate cedak karo wong wedok, durung kambon wedokan. Bu. Nuwun sewu Pak Lurah. Kamar mandi saya pundi nggih? Nyapa kok golek kamar mandi? Raup sik ketoke urung sadar ketoke. Kok iso urung sadar lho. Viral ning endi nggon, ning YouTube viral, TikTok viral, Facebook viral. Heeh. Kowe genah to pacaran karo sing iki no. Pacar iki maksudnya partner acara. Ah iya kene ngerti. Partner acara berarti kanca nyambut gawe. Nyambut gawe. Dadi iki sinden ki pacarku kabeh, mergo partner acara, kanca nyambut gawe. Oh. Wahai para pacar. Wah iya.
kok golek penake dhewe. Ning ora dadi boyong apa. Mergo jodoh pati rezeki lan wahyu mono gumantung garising Gusti. Mbok menawa durung dicepake saiki ning insyaallah taun-taun ngarep dicepake Gusti Allah sing sesuai karo karepe panjenengan. Amin ya rabbal alamin. Iki mengko Pak Lurah diaturi minggah. Oh ngaten. Heeh, ning sadurunge Pak Lurah munggah sak tembang dhisik. Upama sinden sakmene kae ayo kabeh sampean milih ndi, Jal. Heeh. Yo nuwun sewu aja ngetes aku ah, Mas. Heeh, lah ngopo? Iki kan ning panggung profesional kerja. Kowe entuk milih. Heeh, milih sinden kaya ngene iki piye? Mbok ibaratke mbok pindakne no piye? Heeh, Mas Gareng, heeh. Iki tak umpamake anu apa ya? Apa? Buah. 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 Upama sing jejer dalang iki. Iki upama buah apa? Stroberi. Kok iso stroberi? Seneng tetulung suka memberi. Wow, stroberi artinya seneng tetulung, suka memberi. Iya. Terus jejere kono neh, ki Mbak Dwi asmane. Mbak Dwi. Heeh, upama buah apa Mas Gareng? Rambutan. Kok iso rambutan? Ramah lembut penuh perhatian. Wow, rambutan ramah lembut penuh Perhatian. perhatian. Terus jejere neh, Dik Sinta. Kuwi upama buah apa? Tak mikir ah Mas, kowe sepete polok kowe yo. Pepaya. Lho, kok iso pepaya? Perempuan yang patut dipercaya. Wah. Calon lurah iki. Weh. Heeh. Terus jejere meneh. Kuwi upama buah apa? Iki upama buah ceri. Kok iso ceri lho? Iso ceri Kan cilik to, Mas. Heeh. Ceri iki artine ceri iki apa? Ayo. Iso madekne ceri iso ngartekne apa ceri? Artine ceri. Ceria kalau senyum makin keri. Golek-golek. Jejere meneh. Ah, kuwi. Melon. Melon artinya melon? Mesa mesem jaluk anu apa? Arep ngomong apa? Oh. Gah aku ngono kuwi. Aku sik gak kowe ki aja gugumi, Bang. Kene iki yo mikir. Wis saru mesti. Kok saru piye to, Mas iki? Kowe arep muni mesa-mesem njaluk anu to? Apa to? Sing iki lho iki, Mbak sapa sampean lali aku. Mbak Yopika. Mbak Yopika iki melon. Melon iki apa? Mesa mesem seneng guyon. Oh, guyon. Sapa muni kelon, Mang? Malah mbok cetakne lho. Terus jejere Markisa. Markisa, kok iso Markisa? Ket mau menggoda aku nang kene di ngene-ngene terus kok. Oh, karo sinden kuwi? Iya. Mulo tak jakno Markisa. Apa Markisa? Mari kita periksa. Wah. Apane? Suarane. Suarane. Wis kabeh terus saiki sinden pojok dhewe upama buah apa? Wis gak doyan buah. Kok iso ora doyan buah lho? Gulane dhuwur. Ki lho disauri. Nek karo aku kok dak siya nyangpet ta? Syukur kowe modar kowe. Apa? Syukur modar kowe. Wong siji buah ya kudune buah kabeh ya Bu ya. Nggih, kudune buah sing apik. Ya wis, kepeksa tetep awake buah. Buah apa kuwi? Pojok kuwi. Pace. Pace ki apik lho. Ndir. Paling Nyuwun pangapunten Ibu, nyuwun pangapunten. Harap ingat usia. Iso paling centil. Centil. Kayak ngono paling centil itu. Mas, Dalem. pace iki akeh khasiate lho. Contone. Ge jamu. Oh, ning kan kakean isi. Aku gak suka. Aku pilih sing semangka no. Isine sithik. Nah sing melon, sing tanpa biji. Nek pace kena gawe lara watuk lho, Mas. Mosok? Ya, jajalan. Sampeyan tahu to? Dereng. Aku wis ah. Iki lho sego pecele metu. Ya, pecel. Pecel. Ya, 5.000 telu. Ya, nganggo tempe apa ora? Nek nganggo tempe tambah 2.000. Ya wis kaya ampiak. Monggo. Tung. Noni, bagus Oh, lah we peyek. Delok. Oh, lah peyek terigu. Ayo katuri sinden ya. Sing melon di Sing melon. Melon ngadeg melon. Ayo, sepati ca. Yo.
cocok nek buah melon mergo kebayake ijo, Mas. Ya, saliman sik no, saliman sik no, saliman sik no. Aku isin kok, Mas. Lah isin ngopo? Aku mari bar wudu kok. Walah. Gayamu arep mbanyol gareng wudu. Disapa no, disapa. Wilujeng dalu wong ayu. Alah. Sugeng dalu. Asma sinten no? Kula Yovika. Dalemipun pundi? Kula saking Ngawi. Ngawine ngendi? Kula saking Padas, kecamatanipun. Alah Padas. Padas endi? Desa Sukawiono. Alah Sukawiono, tanggane Sukawati. Piye kok Sukawati? Tekono omahe, detele. Sukawiono ning endi? Aku pekewuh iki, Mas. Kok iso pekewuh barang iki ngopo to? Soale iki jenenge rada horor. Sik to, Jenenge dusun. Iya. Kok jeneng dusun kok horor iki to, Mas? Soale dusunku jenenge Mbawuk. Lho. Nyapa kok kaget? Ora gojek lho iki. Mboten saestu. Dipirsani wong akeh. Mau jaringe Ngawi. Nggih. Ngawine Padas. Nggih. Padase Dideloki lho. petane kuwi lho, Mas. Mesti enek tenan apa ora ngono lho. Lah karepmu piye karepmu? Lah kuwi dusun kuwi enek tenan ya, Mbak ya? Nggih wonten lho, Mas. Oh. Kecamatane mlebu? Padas. Desane? Sukawiono. Jenenge dusune? Mbawuk. Kono kuwi ya akeh hutan, Nduk. Oh, temriko mboten wonten hutan. Soale Biyu cukuran. nggih, mriko niku bersih, Mas. Soale rajin kerja bakti Oh, wargane ngono. nggih. Nah, aku yo bayangno nek ngene iki. Bayangno apa? Bersih desa ngono, Mas. Apa? Ora tekan ngendi-ngendi lho. Wong ayu. Nggih. Monggo nggih lajeng mawon, nggih. Nggih. Pun, Pak, pun. Kamar Pun Pak, mandi. pun Kamar mandi jenengan mriko. seleh ngaten mawon mboten samingga-mingga. Nggih, kamar mandi mriko, nggih. Lah, ya Allah bocah bagus ra umum. Nggih. Ayo saiki gandrungen sik, Mas. Oke. Digandrung sik, digandrung sik. Digandrung. Kowe pilih ku nembange pelok apa slendro, no? Heeh. Pelok Pelok mawon. nek no gandrungane nganggo pelok. Baiklah kok ya. Jajal suarane Mas Garing Jajak kaya ngopo? Oke. Nem apa barang, no? Sapenakmu, Mas. Oke. Aku manut. Nem mawon sing rada mayar-mayar ae ya, Mas ya. Ayo no, jajal suaramu ki kaya piye? Pamerno ning warga Morang. Pangkur ae, Mas. Oh ya, Mangga. Pangkur mawon sing agak angel-angel. Duh jagat wabah tara wong ayu. Ijek Kang Mas. Kok Nyapa? ngurguyu tok lho. Aku saking terkesimane iki lho. Karo dicekel tangane no. Apa kowe mau nganggo make up? Iya. Oh, make up nganggo spidol. Kok sepidol to? Kok cantiknya permanen. Terima kasih. Ambruk berang lho. Aku angger gugup iki rasane kudu ambruk aku. Mas. Urung apa-apa wis gletak. Hari ini hari apa sayang? Hari ini? Sabtu. Hari ini? Iya. Hari ini kamu cantik banget loh. Ya Allah, terima kasih, Mas. Ojo ngono kuwi to, Nduk. Napa to? Bapak. Bocah iki rada merblas. Nyapa? Bareng ngenang ngene. Heeh. Harga susu naik turun. Sampai ini kok ya teko ngendi-ngendi to mripate? Hargane kok begitu kom mripate Ya sapa? wis, saya ngono tak kira nek anu. Terus? Welas sompring dasih kang nandang kingke lelumban ing madyaning suka telangening asmara ya. Heeh. Aduh, sindene ayu bae step. Piye to, Mas? Aja ngono to, mlakune sing apik bae Putri. Coba nek disawang lho dedeke wis ketok padha lho. Pun patut ya, Bu ya. Upama aku ndek bojo ngene iki Gak patut ya lho, Mas. Ora patut lho jare penonton. padune kowe seneng aku to? Iya to? Pertanyaane,
Ajeng jenengan entuke putune apa jenengan entuk kowe dhewe? Rumah saku. Bagus kaya Mayor Teddy. Apa? Ndak rupane kaya barongan lho Mas iki Mas asline. Apa bagus ora bagus? Heeh. Nek bagus iku kudune rasa laburan putih. Heeh. Nek bagus iki kaya aku apa eneke? Alah. Jenengane ora ngono kuwi Mas. Napa? Nuwun sewu Bu. Upama lho iki upama. Aku kok gak laburan putih, dalange kalah saing bagus aku. Iya. Dadi kowe iki ngalaburan putih nggo nutupi bagusmu ya. Nggo nutupi. Karone nek ngene ya dibayar nek ra ngene ra bayaran kok. Iya. Terus tinilar karamosa Nyapa Mas? Jipuk tumo iki lho. Tumomu gedhi. Lho kok ngerti nek gedhi? Lho. Ora Mas, aku gak tumonan lho Mas. Aku rajin bersampo. Ora, ya iki mau iki jenenge nek wong roman rak ketok dibele rambute ngono kae lho. Ngono. Ben kono cemburu. Oh, ngono. Iki aku karo manasi Pak Lurah. heeh. Lah napa? Pak Lurah kira angkatan laut, Angkatan laut, tentara. Aku kira seniman. Heeh. Penake seniman ngene iki, Bu. Seniman bojo seniman nek pacaran nembang karo ngrayu. Jajal nek angkatan laut, nek pacaran tembak-tembakan. Mosok meh tentara kok tembak-tembakan. Alah ora percaya Bu Lurah lho bolong kabeh ditembak Pak Lurah. Nganti anake 6 ya. Lah iya kene ya paham. Terus Datyokan kila ning tias wong ayu Injih kata sak mongso-mongso ae dhewe wisuk pacaran kowe bakal tak jak dolan ndelok banjir. Kok iso ndelok banjir to, Mas? Sepisan irit kowe engko nek rewel tak cemplungke kali. Ya Allah, ora eman-eman wong ayune koyo ngene dicemplungi kali. Yo maneman agak sido tak geret neh. Lah aja gampang nesu kok. Olah lah nek nesu lho tambah manis e. Mbok. Tanggaku enek anggere nesu terus udut. masaku. Terus Ulun datan pisah hakinggang sarambut kalamun datan pinanggyo. piye mau? Tanganku dhewe. Oh iya, tak kira tangane sing wedok. Wedi padune kok omah, kok YouTube dipantau karo bojone wedi. Ya ta? Bojoku lho tenanan Mas. Heeh. Nemen yo HP ku Mas lho. Weh, ngopo ki? Arep pamer apa ki? WA Heeh. Nyapa? MSDMN Apa kuwi artine? Mas di mana? Oh. Tak balesi. Mbok balesi? TGP Apa kuwi? tanggapan. Oh iya. Terus. Lho WA neh lho. Heeh. JLK DWT Heeh. jaluk duwite. Heeh. Tak balesi neh no. Piye? MTM Apa kuwi? kosek Apa kok kosek lho? MTM kok kosek lho? matamu. Oke nyambut gawe rampung kok jaluk dhuwit bojo kuwi nemenani kok. Nek wong roman cemburu nek dhuwit disiki yo. Wong kene apa yo ngono? Oh gak alhamdulillah. Gak ya, gak beda. Terus. Pisah hakinggang sarambut kalamun datan pinanggyo halu wong tumekeng ngene iki aku nek gandrung wong ayu tembange pangkur. Beda upama aku kok gandrung ibu kene beda tembange. Apa tembange? Buta-buta galak solae lunjak-lunjak tunggu cekak. Oh, apa jawab? Arep jawab apa ki?
Wong muni buta-buta kok ngiwasne aku ki buta apa piye? Lah Dek ora wong piyayi putri mosok tak celuk Pak tok. Ojo niku. Lah Dek mang njaluk gudang garam. Ojo gudang garam. Lah senior ya tunggale to. Nembang ya, Nak? Nembang ya? Nembange apa sing pelok nem? Iki ana pamundutan anu Mbak Yovika tembang kangen. Oh, Cocok. Nggih. Tembang kangen lumantar WhatsApp. Poro-poro pengikut setia Sanggar Seni Astabrata yang memantau lumantar YouTube nyuwun tembang kangen. Ya, diaturke nggih, Mbak Yovika nggih. Nggih. Ya, buka saka tenor engko dilanggamke. Ya. Yuk, coba kaya ngomong tembang kangen dados. Ya. Terima kasih Mbak Yovika. Mas Gareng. Jawuh. Kurang afdol rasanya jika Bopo Kepala Desa Pak Lurah mboten minggah wonten ing pepanggungan. Bopo Supriyanto nggih, Mas. Leres. Monggo mboten kirangi pakurmatan Bopo, kula aturi minggah wonten ing sasana budaya mumpung niki didokumentasikan. Injih. Kena kanggo sawang-sawangan. Nggih. Injih, kanggo kenang-kenangan. Semangga Bapak Kepala Desa Bopo Supriyanto duduk. Oh, nyuwune serampat. Oh ya, nyuwun serampat. Tuk. Serampat lali aku Bang. Ya, serampat coba kayak ngapa yuk. Loh. Monggo Bapak. Monggo Bapak. Mas Gareng sik, joget ya. Oh boten. Tak kira rebeksa Pak Lurah. Tuas aku wis kesel. Dipegangi mic. Gung Dalu, Mas Gareng, sehat nggih? Pangestu panjenengan. Alhamdulillah. Panjenengan kados pundi pawartosipun? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Nggih Mas Gareng. Tak sejoko napa sampun gadah garwa? Lho. Lah wis putra 6. Wah, masyaallah. Rin. Bulurah wau wonten apa mboten nggih? Nek mboten wonten nggih. Alhamdulillah, bulurah nembe teng kamar mandi pipis. Oh, ngoten. Nggih. Berarti kula saged aman. Aman nggih. Aman. Pripun Pak Lurah komentare suasana pada malam hari ini Bapak? Alhamdulillah. Kula matur sembah nuwun sanget warga Morang niki kompak sedaya. Masya Allah luar biasa. Pesenipun Pak Dalang pun nek mari limbukan aja sampai meninggalkan tempat mangke rugi. Leres. Margi eman nih Pak Dalang niku ganteng epon. Ganteng gayeng. Lha nggih. Sabete sae gendinge hebat culukane jos. Makane kalau mau kula matur kalian ibu-ibu ningali wayange napa dalange. Kompak sedaya. Dalange Mbah Lurah. Nah iya. Pancen ya niki kenyataan. Kenyataan leres. Mas Dalang niki luar biasa gantenge. Tapi kok nggih cek payu panjenengan nggih. Kandhani yo nek gantenge nyat ngono kan suhune menang kula, Pak. Kula dereng mikiraken kok, Pak. Dereng mikiraken judul tenang mawon kula. Mekaten Mas Gareng. Nggih. Kula badhe nyuwun lagu. Nggih.
Tapi pangapunten niki kula kagungan senior nggih, senior perangkat. Nggih. Ingkang kula suwuni tulung makili kula Nggih. badhe membawakan satu nomor lagu, tapi mangke dipun dampingi kalian piantun-piantun ayu-ayu niki. Siap, nggih. siap. Sendika dawuh. Diizinaken Pak Dalang. Nggih, monggo, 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 kersa. Poko. Nggih. Pangapunten Mbah Darno Mudin, monggo. Mbah Mudin. Supados nggih, Mbah Mudin Desa Morang. Nah. Kula nek kali Mudin rada wedi ya, Pak. Estu. Nggih, pramila menika wau kan berdoa, Oh, ngoten. membawakan doa mugi-mugi sedaya warga Desa Morang niki diparingi kuat, selamat, Amin, tentrem, amin, amin. sehat, murah rezeki, Amin. kan ngoten. Nggih, Pramila menika kula ken mawakili kula nggih Nggih. membawakan napa mangke lagunipun ingkang disuwun Nggih. supados mangke Mas Panjak siap. Siap. Oke. Heeh. Monggo. Semonggo Mbak Tarno. Heeh. Duduk.